Gurit bocah kanthi irah-irahan lintang-lintang dening Nafisa Maheswari Resvita. Kelas 4 Ali SD Muhammadiyah Sidoarum Godean Sleman. Lintang-lintang. Ing wektu bengi aku ana ing plataran padha lungguhan ing klasa karo kanca-kanca. Ing langit dhuwur akeh lintange. Padha sumebar ana ing kono lan kene. Sunare lintang pating kerlip, suasanane bengi kuwi dadi endah. Saya bengi rasane saya adem. Aku lan kanca-kancaku padha seneng nyawang lintang. Ing langit dhuwur saya endah, disawang pancen nyenengake. Nyawang lintang sinambi dolanan, ati dadi seneng ana ing wektu bengi kuwi. Matur nuwun.